lagon lagon tetembangan kasarane mung nyawiji melu angleluri ngambar arum mring budaya kang agung wibawa nunggal tekad nunggal setya mure utama ngayo bareng jangka aja mung sumarah riko katon ngumandang babakaning kabudayaan yo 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 os ayo kaya ngopo lah kabeh gelane Ger Satrio Kuda Patra Yuwana lan ayo iki wis titiwansine rada sawetara wis wengi Ger wis wancine nyun bali ayo ditokke kabeh kroyok wan wae ayo lho Pak Jarno iyo wah kurang siji ditekke Mas Limpat